Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Wangsul malih lebet ing pawartos Jawi temtu mawon kalih kula Sheila Oktarina. Pamirsa lebet jelajah budaya wekdal menika kita badhe mirsani salah satunggaling upacara tradisi sakral saking Laladan Dieng. Inggih menika prosesi pangkas rikma gimbal. Kapireng unik saestu nggih. Nah, salajengipun kita badhe lajeng rembagan kuliner khas suku Melayu Sambas. Inggih menika bubur pedes. Engkang limrahipun dipun hidangaken kagem tetamu ingkang wigatos. Wah, kadosipun istimewa sanget nggih hidangan ingkang setunggal menika. Lajeng kemawon kita tingali informasinipun kados mekaten. Pamirsa, kawontenan asrep khas Paredèn Dieng kraos anget saben wekdal prosesi pangkas rikma gimbal dipun lajengaken. Peputra kaliyan rikma gimbal alami mlampah tumuju papan upacara kaliyan dipun iringi musik tradisional lan sorak sengkuyungan masyarakat. Momen menika tansah dados perangan paling dipunentosi lebet rangkaian Dieng Culture Festival. Rikma gimbal ingkang tuwuh tanpa musabab saged dipun estoni ngasta pesen saking alam utawi leluhur. Peputra ingkang kagungan dipun anggep istimewa lan boten kepareng sembarangan dipun pangkas rikma piyambakipun sedaya. Nanging wekdal sang putra nggadahi pikajengan piyambak, prosesi pemangkasan kedah lan kepareng dipun tindakaken. Panyuwunan putra kedah dipun turuti saderengipun rikma piyambakipun sedaya dipun pangkas. Kadang namung arupi dolanan prasaja, nanging ugi kadang saged langkung ageng. Lan tiyang sepah sarta masyarakat kedah usaha supados saged maringi panyuwunan kasebat. Margi dipun pitadosi dados syarat wigatos supados prosesi saged lancar lan maringi katenangan kagem sang putra. Prosesi pemangkasan dipun tindakaken wonten inggil panggung utami. Dipun pirsani kathah tiyang, tokoh adat mundhut peran utami mangkas rambut kaliyan kebak ing pangatos-atos sinambi konjuk donga. Saben helai rikma ingkang kepangkas nyimbolaken ngeculaken beban lan miwiti kagungan pagesangan enggal ingkang langkung prayogi. Pamirsa, bubur pedes dipun tepang dados kuliner tradisional ingkang asalipun saking suku Melayu Sambas, Kalimantan Kilèn. Hidangan menika asring dipun sediakaken wekdal ing acara adat lan dados kebanggaan masyarakat saenggen. Bahan bakenipun kaperang saking kathah sayur-sayuran, rempah lan ulam. Proses masakipun cekap unik, amargi ngagem kajeng besmi kagem mertahanaken raos otentik. Saben keluargi limrahipun kagungan resep turun-temurun kagem njagi cita raos khas bubur pedes.
Amargi dipun damel kaliyan bahan ingkang jangkep lan proses ingkang cekap rumit, bubur pedes dipun anggep dados hidangan ingkang istimewa. Pramila menika hidangan kasebat asring dipun sajekaken kagem dhayoh ingkang wigatos. Lebet sejarah Kasultanan Sambas, bubur pedes asring dipun sajekaken lebeting pasamuan istana. Raosipun ingkang mantep lan kebak ing rempah nggambaraken kemewahan ingkang prayogi kagem para bangsawan. Sakmenika, bubur pedes tasih asring dipun damel wekdal acara adat utawi perayaan ageng. Sanadyan saged dipunikmati sedayaning tiyang, kesan dados dhaharan istimewa menika tasih tetep wonten ngantos sakmenika.